kok komen sore mau karang kekruyuk wong yo mbuh rada don. Bareng ora nampa kok do kendel-kendel. Aku seneng irongane. Irongan sinau ke mau. Dekane kamen ijo. Becane sing duwe bojo ngono ning aja ngono. Laras ora iki? Laras moyo. Sareng aku ki titi larase mbleng kok padake jek-jek. Antuk kowe apik. Nek swara kaya ngono ki mangke gangane blumbak. Maksudnya yo ben presiden saiki. Ora men bukirno bae. Sebah. Sing muni sebah Rizki lho, Bu. Blebek-blebekno kuwi, Bu. Sesuk sore tak blebek nang kali serang. Ten. Aku menira Rizki lho, Bu. Ten. Terus ayo terus itu. Wadiake iki presiden iki sensitif iki. Cara pitik-pitik barang rem. Balake ra iso. Anggan. Mbah Mingun ki cara wiyagane wis pensiun kudune. Ngintil wae, ora tobae barang kok ya menyah. Nomor loro, urut Pak tak urutke nomor urut. Kok ndak bukirno protes, anu apa buku mangun. Yuk mutung. Seragam kok. Nek rupane abang apik yo. Mek bahane kuwi lho. Bahane kok spray kok ngono. Nek seragam kok ngono kuwi nek nanggonku tak mbok kemul kirik. Omonganmu kok elek. Sampun kiri kiri sampun. Sapa mengadan kamplong yo. Iku santai sete gara-gara aku bar karo saut rampung. Ya bukan malah ngetekke wektuan apa kuwi ya? Niki kodangune panjenengan nggih. Heeh, bulase kok bukirno. Langsung ana apa? Langsung. Langsung. Bos, sedang. Kaya nganti api-api bawa barang. Sinden ki kudune ditonton wong ama sinden nonton wong.